Alhamdulillah nduk rasa syukur ingkang tanpa upama dalu menika utawa wektu kang winanci awake dhewe sak rombongan saka Blitar Cakra Budaya. Komplit nduk kapon nyata sowan dalu menika mapan dalem agung nggih menika Bu Kasih utawa Kang Putra nggih menika Pak Nardi utawa Pak Ganong. Nggone kapon nyata panjenenganipun sak keluarga ya ki netepi kewajiban ngaturake wujuding rasa syukur marang panguwasaning Gusti Allah awit kapanyata dina iki nggone makarya ya ki saka Ude Jaya Mulya mangke wujuding lancar gangsar lan mangke berkah ya kuwi bengi iki dalam rangka tutup giling dalam rangka ya kuwi tutup pok-pokan lho ya muga-muga Pak Nardi sak keluarga utawa Pak Ganong kaya sedulur tuwa kaya iki baru manjengaken kekadangan lan njenengan menika ora mek diomongke lho. Kapanyata muga-muga dalem menika antuk donga para sepuh sing padha pareng rawuh, para tamu agung, sanak kadang pamong mitra tangga teparo kabeh mangya wujuding karaharjan niat saka panjenengan Pak Nardi sak keluarga utawa sak kukuban nggone nindakake syukur awis saka wis lancar dumadi tutup giling utawa proses penggilingan nganti tutup giling iki nganti tekane ya ditutup popokan manggih lancar gansar langsung sukses muga-muga Ude Jaya Mulya tansah manggih jaya tansah manggih mulya Allahumma alhamdulillah wong sak mboten-mbotenipun Pak Nardi menika piyantune budaya lho ben taun keparanyata panjenenganipun menika kena diarani penandhap wayang sangat istimewa. Wit wayangan wis ora kena diitung lho. Awake dhewe golong keri-keri iki ning alhamdulillah bisa ora keting kekadangan. Pendak wujuding pelancaran nggone buka giling nganti tekane tutup giling. Buka pok-pokan nganti tekane tutup pok-pokan ya kuwi tebu kapanyata minggu ana wujuding katentreman kalahayon manggi berkah murah sandang pangan rezeki panjenengan mesti nindakake syukur ya kuwi gelar wayang kulit
Mula wayang kulit gue ora mung sewengi lho. Ya, nganggo rong wengi. 3 tahun ini jadi aku selalu timbalan ben tahun wis ana ping 3 iki mesti nanggap wayang rong bengi. Tepuk tangan buat Pak Nardi dan Ude Jaya Mulya. Iki wis kepareng ya widono rasa marang warga masyarakat Tonggon Paro kabeh sing padha karo kabudayan nggone nindakake syukur kanthi srana gelar wayang kulit muri-uri kabudayan Jawa ingkang adiluhung iki. Mangga wujuding berkah, lancar, gangsar lan sukses. Upamanya ana wujuding sambikala, upamana wujuding balak bendulan penyakit, ilangno badara dina iki uga.
diatur panglipur ya silaturahmi ya ndedonga barengan apa kang dadi lekase saka panjenenganipun saha Bulbet panjenengan mulya Mas Mardi utawa Pak Mardi utawa ning warga masyarakat ngarani Pak Ganon. Oh ngono. Panjenengan padanan kok yo parapan. Kaya aku ki Rudi, celuk aku yo Gareng. Oh, padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus, sing ibot kuwi celukane Mas Mendes, ngono kuwi ya. Anu ya. Terus sing ibot sitake sing enom le jenenge Jopan. Oh, celukane WA. Kabeh iki cara ngono beda-beda lho. kaya ngono. Ini men saya akrab boleh sarungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi, juga tidak lupa gini mulya bukase. Kapon nyoto tasakuran ing putra menika mambiya wujuding seger warasan warasan ndang pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah mangke wujude kajayan lan kamulyan Allahumma alhamdulillah. Ya. Iki tahun ketiga wae dhewe timbalan. Nek sing biyen karo kaya rombong induk sing semalam awake dhewe sing hari kedua ya kayak. Ya. Hari pertamanya ya kuwi Mas Bayu Haji, putrane Swargi Mbah Anom Surata, jaman semono. Terus baru tahun kedua ora lali ya ki awake dhewe. Sesuke genti Mas Cahyo Kuntadi. Oh ngono. Dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya lho. Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jaya Mulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri kene ya kuwi genduk Niken Salindri. Oh wis rawuh. Wis sore mau. Uga tidak lupa mungkin apa UCS Sapa Uncek Sanusi. Oh ngono. Mas Uncek. Kowe yo diatur minggah, digoleki wektu sing prayoga. Nggo gayenge swasana atur panglipur silaturahmi marang warga masyarakat Boto Sida Mulya wates Kediri. Ya, moting ati Sapa? Mbak Sendur, tapi nyuwun berkahipun Mbak. Dereng ngantuk Mbak? Dereng, pripun lek kula cek son sonten kula.